Halo, halo bro, bro ngalan. Saya berperan sebagai mas turis. Abe mau bapakku Rubianto. Oke bro, mana pak? Aman. Halo bro, bro ngalan. Aku sebagai bapak Ruby, bapak turis. Oke guys, aku tak ya. Oke, sakit dong. Ojo sampai di naik lek terubar lek delok jadi terong-terong di delok terubar yo. Oke, mantar sun, jangan lupa subscribe. Bien proyek saya proyek entek yang balik macul meh mergai apa yo sing ora abot arep mlebu proyek anyar neh yo si angel si apa urip syukur ya lah alhamdulillah. Iso tapi kayak bapak nih lo guyu terus. Aku bermaksud kesel. Aku eling biyen ning proyek bayaran gede penak barang saiki wis di surplus arep nyambut gawe meneh ning proyek sing anyar yo sik angel yo opo sertifikat yo undung-undung jane arep nyebut proyek gak iso to pak. Macul iki abot nyambut gaene. Halah lele, ora sang ngersula. Nyambut gawe iku penting disyukuri. Ba macul, ba nguli, ba dadi apa, sepenting disyukuri. Kowe gak eling to, Pi? Wong rene Gusti Allah. Innahu ma'asabirin, barang sapa sing gelem bersyukur, mesti iku amale ditambah nikmatmu. Sopo sing gak gelem bersyukur, wong iku kufur bakal dicukup nikmatmu. Gelem takon dicukup. Mangkane nyambut gawe iku ya sing telaten. Macul ora apa-apa wong bapak biyen asale ya macul. Sampai tuwe ya macul. Cute ya iso gedhekno awakmu, nyekolahno awakmu ayo. Gak mikir takon. Lele. Iya pak, bapak nek bersyukur ya sih, aku ya bersyukur pak ning, tapi apa ya cukup bersyukur terus sak terus-terus sih mungkin ya butuh mangan apa meneh sumpin gak ngoni anak, gak ngoni bojo lewe sadi wongso duwe bojo, garwo terus ya apa alah lele. Kanda ni kok gak yakin menang be Gusti Allah. Lah Gusti Allah yakin kok. Gak wis ana buktine ta. Aku macul kecilik rabi karo ibumu duwe anak awak muris turis. Iku kopo ya macul. Buktine ya cukup. Ge mangan, ge awakmu sekolah. Wis ta le. Lah sing usahamu gawe piye? Potong rambut gawe. Terus cari arep dadi YouTuber kae. Piye kae? Apa rambut terus no? Piye to, Le? YouTube kae yo isik, Pak, Bapak. Aku yo isik karo motong yo karo aku YouTube. Tapi tutorial potong rambut iki gak patek ana sing minat to, Bapak. Ora kaya kok gawe-gawe film ngono iku. Ana wong wedoke niku yo bener sih sampean kudune nggih film sing ana wong wedoke Mbah Enol seksi iku bakalan munggah nang viewer. Amoso lho Bapak. Aku wis kaweng-wengenane yo gawe YouTube iku.
sampai saiki iku subscribeku mung 50 loro sampai saiki. Sik urung iso diterima ambek masyarakat. Aku yo sik bingung neng gawe channel iki. Ono sing ngefan apa ora, ono sing pendukung apa ora. Subscribeku sakmono ae. Aku yo bingung promosine. Dadi kabeh iki tak cobai Bapak, tapi yo wis biyalah wau alam, sementing aku berusaha gawe berkarya. Muga-muga lek enek sing seneng yo subscribe, lek misale gak seneng yo tetep aku tetep berkarya sebaik mungkin menghibur masyarakat. Ngono Bapak. Lah Riz wis ora usah mengeluh, tetep yakin, ora usah nangis. Lek awakmu gak yakin ya apa Gusti Allah lek yakin barang ngekek awakmu kesuksesan. Kunci utama iku nang awakmu Riz. Kudu sing yakin marang Gusti, aja nyepelno Gusti Allah. Tidak ada yang tidak mungkin bagi Allah. Wong Nabi Musa laut disigar. Lah Nabi Musa lek gak yakin ya gak mungkin. Sigar to ra yo. Kau nak sigar aku isin sampai kaum kaumku. Yo rasit tak sigar. Nabi Musa we yakin tak sigar laut yo belah. Sigar temenan Riz. Ngono walingku. Wis ora usah mengeluh. Tetep berkarya. Terus lanjut no YouTube-an. Yo isi motong. Wis to rezeki ngalirnya. Iya Pak. Matur suwun lek ngono. Aku wis mbokai pesan-pesan sing apik sing ayoh. Yo pengiki aku tak motong kan tak video nggo tetep aku YouTube-an terus Pak. Matur suwun Pak yo wis mbokai weling Bapak memang nomor 1 pokoknya. Iya iya le, iya. Tenang aku mau ngodok. Ya wis le yo. Aku arep mangan dhisik. Ya wis nang terus ngono. Nek YouTube-an ngono wis.